Apa? Langsung Mas. Pundutan saking Bapak Santoso Sarang diaturaken sedaya penggemar wayang kulit ingkang kepareng mirsani wonten ing darungan. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino Katur Mas Joko Wibowo sak rombongan saking Sumbragung Rejotangan rawuh wonten Balai Desa Darungan Wilujeng dalu wilujeng nyimak pagelaran wayang kulit matur suwun Mas Joko Wibowo kaya duwe ngene Ojo lali pawelingku kemana kemas aku kan setia satu jroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa kasuwun rina lan wengi
rampung wae Yo. Hey, yo. ojo lali pawengku tunggu manatan telas janji-janjimu kang setya satu artine kang bisa kalimu Kompol dulur. Bersama Sekar Gadung Indonesia. Dados. Peteng rasane ati kanandang sengit ing liang hanyawan aku kowe lapuh katresan ngecalo ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh coba harap tumeka ngendi kapisan iki yang tau aku seliramu rati akori senajan dunia rapi sonombo bakal kacoba yen turun tapi sampai aku alas kowe sing sayang kaliro aku kudu kelangan mas pustikane hatiku tresno iki dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lapo tresno tekan kendal saking coba tarewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu Sekar Gadung Indonesia. Bersama Kiyura Indo Larsono Ikilo. Katur Masinyo saking Padangan Mas Bibit Mugi Mas Eko Kayu yang saking Srikaton Mbak Ajeng Arifin Bapak Sume Bapak Asmara Santo yang selalu monitor dari Madiun Tresno iki apa dewa-dewa anggon kula lapo tresno tatan kendel tarewangi kapateni lahire tresno kang suci kasunyata yen to aku sira
kasih senggah Pupus kromo barengi tumurune tresno aku mung sasakeni gumetese tresno kang sejati wetien kelangan kowe ayo Gigator Bapak Jumat Diragil ingkang wonten Kediri Kaji Lombok Bapak Samidi Kruti Galima Mas Edi Keces Bapak Samsudin ditayopke Mas Mugi mboten kesupen Mas Mulyani Bapak Sumirin ingkang wonten Manggis Ngantar Kediri. Mandang pateng arep podan bungkus kopo padha kegojekan sumirate bungkus kopo amadani
tak tunggu kowe ngajak ning tawang manggu ya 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 nganti lingsir srengeng kini Bengawan Solo Kantor Mas Waris Sugiono saking Surabaya. Janjane kowe nang ngendi pelakatmu sajak nyupiani hatiku sun jana gawe kencat karo wanita liya Harus kebangsaan Mbak Luki juga Mbak Dia. Ayo Dia, ayo Mbak Luki, ayo yo, yo.
suwe antara kluduke aku wari konane opo tahan dirasano Riko tangisan aduh ojo tinggalan dojo sing bisa ilang ayo Mbak Luki ayo dia Gadung lagi. Kurang manis sampai kilo wes yo wes hang dipikir omong sing kuno kari manis kurang manis sampai kilo Soyo suwe antara kluduke aku wari konane opo tahan dirasano juga Mbak Luki Naswa juga bareng Mimin Kodasono
manis kuker manis luar biasa. Tempe rasane koyo mangan labu sate solololo sanganane sing penting karo kowe ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe tresno puro kowe ra bakal tak maju bunga rasane wong kang lagi gandrung tak perjuangke tekan janur malangko kowe siji-sijine aku bangga karo kowe wis nampa apa anane terus aku ra bakal metre kowe aja sumarang tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kota Jogja kowe jan istimewa istimewa Jogja bersama segenap Indonesia ada Cak Adi ada Cak Sindro mangan tempe rasane koyo mangan lawo sate senajan saanane sing penting karo kowe ngombe kembang tahu susu tresnaku karo kowe ra bakal tak maju bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung tak perjuangke tekan janur malangko siji-siji aku bangga karo kowe wis nampa apa anane Jogja kowe jan istimewa kowe siji-sijine aku bangga karo kowe wis nampa apa anane wis aku ra bakal metre Jogja sumarang terus aku ra bakal ilang darat koyo kotaku Jogja kowe jan istimewa ibarat koyo kotaku Jogja kowe jan istimewa Tatit ngadeka le Cah Bagus ini gantene Pak E sawetara
dora karuan lepas sama sing padha jaga ayo mas yen aman golek nyup-nyupan ora betah panase banter tenan angin silera karuan katone wis larang udan tenanan yen aman golek nyup-nyupan ora betah panase banter tenan angin silera karuan katane wis larang udan tenanan ya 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 mas kenduk lo mas ya ya mangga yang sampun pikantuk sampur panase kok kaya ngene yen pamantuk bantere serian nelo mas kita sarinane sawenyine mau ngrasake panase kaya ngene larang udan larang pangan saben dina tansah kelayangan lo mas lemas sama kedeningan lemas sama sing padha kekeringan yen aman golek nyup-nyupan ora betah panase banter tenan mas andi tebe angin silera karuan katane wis larang udan tenanan yen aman golek nyup-nyupan ora betah apane panas tenan angin silera karuan katane wis larang udan tenanan koko sing dupa kumun